Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu ay hadal hadisu utawi iki iku ana hadis al-awwalu kang kapisan. An Amiril Mukminin diriwayatake saking Amiril Mukminin utawa pira-pira pemimpine pira-pira wong mukmin. Abi Hafsin rupane Abi Hafs, Umar rupane Umar ibnil Khattabi kang dadi putrane Khattab. Radhiya mugi-mugi ngridoni Allahu sinten Allah. Anhu sangking Amiril Mukminin. Qala dawuh sinten Amirul Mukminin ing dawuhan sami'tu Rasulullah. Sami'tu krungu sapa ingsun. Sami'tu midanget sapa ingsun Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawuh sinten Rasul ing dawuhan innamal a'malu angin pestine utawi sae pira-pira amal. Bin niati iku tetep kudu nganggo niat. Bin niati iku tetep kudu nganggo pira-pira niat. Wa innama likulli imri'in lan wis mestine iku keduwe saben-saben awak-awakan ma utawi apa wae nawa kang niat sapa imri'in ing ma. Faman mongko utawi sapane wong kanat kang ana hijratuhu apa hijrahe man ilallahi iku tumuju maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Fa hijratuhu mongko utawi hijrahe man ilallahi iku tumeka maring ridhone Allah wa rasulihi lan ridhone utusane Allah. Wa man lan utawi sabane wong kanat kang ana hijratuhu apa hijrahe man ila dunya iku maring donya yusibu kang merkuleh sapa wong sapa man ha ing donya. Yusibu bakal merkuleh sapa man ha ing donya awim raatin utawa maring wong wadon yang kihu kang bakal nikahi sapa man ha ing mar'ah utawa imro'ah. Fa hijratuhu mongko utawi hijrahe man mau ilama iku maring apa wae hajaro kang hijrah sapa man ilaihi maring ma. Rawahu sing riwayatake hu ing hadis Al-Bukhari sinten Imam Bukhari wa Muslimun nan Imam Muslim. Hadis ingkang kaping pisan saking Arba'in Nawawi bilih qauluhu innamal a'malu binniyat saking dawuh iki sekabehane amal ibadah badaniyah iku bisane sah kudu nganggo niat kayata wudu, salat, haji lan liya-liyane kabeh. Kuwabeh iku mau kudu nganggo niat. Dene cara-carane niat wis kasebut ana ing kitab fikih.
Lajeng qauluhu wa innama likulli imri'in ma nawa. Saking iki dawuh manusa iku diwales miturut apa kang dadi niyate lan sejane. Umpamane kaya mangan utawa ngombe. Mangan karo ngombe asal hukume kan wenang. Nanging yen sira mok nggo dahar lan ngunjuk mau mok niyati kanggo ibadah. Dahar lan ngunjuk utawa mangan lan ngombe mau, mangan lan ngombene awake sampeyan iku diganjar kelawan ganjarane ibadah. Kebalikannya, lamun anggon sira dahar utawa ngunjuk mau sira niyati ben kuat nglakoni maksiat, mangan lan ngombene sampeyan mau ya direken dosa. Lajeng qauluhu faman kanat hijratuhu ila akhirih. Hijrah saking Mekkah andherekake Kanjeng Nabi menyang Madinah iku ganjarane agung banget. Nanging yen bener niyate pancen bener-bener tumuju maring ridhone Allah, mengharap ridho Allah lan ridho Rasulullah. Yen niate namung golek kauntungan donya utawa namung nututi wong wadon kang den senengi, wong kang hijrah mau ya namung merkulih apa sing den tuju, bakal entuk apa sing dikarepno. Ora oleh ridhone Gusti Allah lan ora oleh ridhone Gusti Kanjeng Rasul. Semono uga wong kang berjuang. Yen panci niate oleh berjuang mau li'ila kalimatillah hiyal ulia. Wong mau bakal nampa ganjaran saking pangeran sing gede banget, sing agung banget. Tapi kebalikannya, kalau niatnya orang tersebut itu golek kursi utawa murih di elem manusa, kepengen golek pangkat utawa ben dipuji manusa, dheweke ya entuke ya oleh apa sing dituju mau, ora oleh ganjaran berjuang saking pangeran. Hadis niku diriwayatake saking Imam Bukhari lan Muslim.